Assalamualaikum. Selamat sore, waalaikumsalam. Nggih, Mas Ompong, iki piye, Mas? Piye to? Lah kok kepiye? Lah winginane iki sowan ning nggon dhuwur kono. Dhuwur kono. Saiki glondor ning kene. Saiki glondor nang kene, so kemis genti nang dhuwur kono ning ya aja kurang pangapurane. Piye, Mas? Ganti gambar dhisik ya. Oh, ngono. Ya ora apa-apa, jare krungu-krungu kuwi jape mepet. Mula ora ngejak aku. Iya, wong jeneng nggone adine dhewe apa ya arep apa sing okeh-okeh. Iya ya, pokoke welingku kuwi bangsa sambatan aja ngejak aku. Oh, ngono ya. Iya. Injih ngaturaken winujeng siang dumugi sonten katur para rawuh sedaya Bapak Ibu ingkang kinurmatan. Winujeng lenggahan kanthi sekeca nggih Pak Bu. Malah tantang-tantangan. Piye to? Ora teko-teko ngetungke ngene. Kira nang ditutuk, tibae ayo dijak dolan-dolanan apa. Oh, padake cilikanmu ae kowe iki kok ya adik iki ra apa-apa. Bolone ya le ya. Ya bolo. Injih. Bolo plek. Woi, nek nyawang gede cilike pancen ketone sak lesing. Dadi kan ya. Kok sak lesing? Sak leting. Iya sak leting. Kok sak lesing kowe karo aku. Sak lesing. Mau ngendi kowe namu? Ngaturaken lipur Mas Ombong ingkang jumbuh kalih kamontenan menika tamtunipun ingkang ngemu suraos kasmaran monggo Mas Ombong nyuwun swantenipun piye iya arep ndongake matene yakin ora kowe iki lagi butuh donga lho iki kowe dhewe iki mau bingung sesuk mioku ki arti ditarik ngono kuwepresmu kowe dhewe iki wektu ki arep anu butuh donga, mulo nek donga ya wis ra apa-apa ndang gage ndongake mantene. Wis tenang wae, ora gagas setoran ki ora nenteng. Ngaturaken selamat berbahagia kagem Mas Nganten iki Mbak Dwi Aprianto, Mbak Anisa Sari Dewi no. Sari Nasri no. Sari. Mbak Sari nggih. Anisa Sari Dewi. Selamat menempuh hidup baru ngaten kemawon. Monggo Mas Ompong. Larasipun pelok 6. Pelok 6. Kang kadulu ya ora apa-apa. Napa? Ya Allah. Wis dipaido iki. Lah iya. Padahal kuwi bawa apik lho. Lah kinten-kinten napa to, Dik, jenengan? Ora ngersake bawa napa, tak sembadani arek. Wih. Iki peng-pengan lho iki. Ora. Paleke pae cilik rumah. Napa, Pak, Dik? Sing dereng umum ngoten napa? Oh isane kono apa le piye to jane ora komitmen. Iki ketok ya penabuh senior. Apa pangkatmu RT wis ganti? Oh lah wis ganti lah mulai ya member. Oh ngono. Ayo Mas. Kita udelmu. Oh cek line kene jare padha edan ngene lho. Sik to padha. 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 Sapa kuwi padha? Akika. Lah kok kowe ning dindi kagumu jenengmu Alek. Kok trimo ning gene tangga kowe celuk padha. Iki janjane sing teges sing ngendi? Alek apa padha? Jahat to. Oh, mangsa. Wong iki mengikuti medsos iki dadi publikasi niki kondang iki Alek ora kok. Padha. Ora, tak sawang bocah iki kita seger ya. Ya ngono, Mas. Seger du tegese iki ngono. Ya kaya aku lah, aku juga seger. Iya seger. Seger bang. Padha wae. Ayo, Mas. Nadyan nato. Cerak jroning jauh di mata dekat di hati. Walau jauh di mata dekat di hati artinya ngono. Artinya ngono. Nikmate karoso. Nikmatnya terasa. Ngopo? Arep foto karo Pak Partos ya aku.
Mek yo aja nggodani tamu terus to. Weh kabeh-kabeh kok kenal to, Mas? Kenal lho rumangsamu padake we. Pekerja profesine yo sak ora-arane pegawe bank. Tenane. Dadi MC iki mung sampean. Alah opo? Apa meneh nek gur prejingan-prejingan kaya niki? Gua. Asline iki sampean iki kerjamu apa to, Mas? Alhamdulillah no bank swasta. Apa BCA BNI? BCA. BCA, ampuh sekali. Ini nasabahku. Kowe kok syukur nyenggoli mbake wae lho. Bener iki nasabahku. Bang Caruk Awan ya. Mendreng to iki. Urung lebonan lho minggu iki. Engko dirembuk malah nyambut gawe kok. Wicarane tan beda yo sing rumangsa urung setoran terus ngene wae tadi mikir kayaknya sapa kok sapa nasabahmu nek jagong akeh ram iki sapa mbok de sapa sing urung mbok de jum asoke pira kudune pira nek gun 30 ning pendak dino. Udah wirit men 30 sedina. Golek utangan racong kok iki opo kuwi ya. Oh ya, mbok deki jikok pira? Kira-kira. Kuwi 500-an. 300. Mbok kaya Mas Sompong wingi niku teng BRI 150 wani lho. Sing los. Wicarane tanpa doa mlebu TV Oh, iki bojone jendut to. Iki tek jajak jujur Jumiani melebu TV. Jajak jujur norambalin jani. Kowe menikmati suara aku apa gobyo semerga urung nganu mau. Ya aja mbok cedhaki terus ngono lho. Kidah wae tetes sing tresna ya, Mas. Tetek ing tresna katur. Tetes sing tresna. Lah aku mau ni piye? Tetek ing. Lah barang ini netes nek ora ana tandone apa iso netes kuwi kaya. Oh iya. Dijek demo kaya ngono ta. Ndak. Saiki ya cekli cah iki. Kuwi jenenge Dik Tika Bahenol. Semono ki Bahenol nek aku Tika Mon. Apa? Mbak Tika Mon. Iya. Mengi ingkang ngersakaken rica-rica Mon. Monggo. Kae mentok. Oh, mentok. Iya. Tata sing terus nang ya, Mas. Mangga. Yen sinawa ngono ning kro. Sampun